subscribe. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge nyirnakake tumindak ingkang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang selamat pagi para sutrisna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur, berbagi pangerten kawruh lan pengalaman laku nindakaken sedaya ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah lan tansah berbagi kawruh pangerten pengalaman laku nindakaken laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci kunci, laku Wahyu Eka Buwana Panca Gaib. Mugia kepanggihan kita wonten ing enjang menika kita sekeluarga sami tansah jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwas arupi kesehatan boten kirang suatu napa kemawon kita sekeluarga sami, lan mugia sedaya kenikmatan ingkang agung kala wau tansah saged kita anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin, matur suwun sanget dumateng karsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Para sutrisna ingkang minulya, wonten ing injing menika kita sami sampun mancik dhateng episode 027 ing salebete taun 2022. Pramila kranten kathahipun permintaan ingkang nyuwun dipun aturaken tema ingkang berkaitan kelawan mijil. Pramila wonten ing injing menika kuku badhe bahas babagan ingkang langkung khusus babagan mijil. Inggih menika ingkang tasih wonten kaitanipun sabdanipun Rama ingkang angka setunggal, inggih menika patrape mijil. Dados tema wonten ing episode 027 menika Koko paringi tema patrape mijil. Para sutresna ingkang minulya, wonten ajaran
laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci kunci utawi laku Wahyu Eka Buwana Panca Gaib menika. Panca gaib menika ateges paringipun Rama menika arupi gangsal. Ingkang pertama kunci, ingkang angka kalih inggih menika asma, ingkang angka 3 arupi paweling, ingkang angka sekawan arupi singkir, lan ingkang paling utama, ingkang paling pokok menika ingkang saged anyebabaken sedaya lampah kala wau sampurna utawi paripurna inggih menika lampah ingkang wahyu gaib ingkang angka gangsal inggih menika mijil. Keranten dawuhipun Rama, pangolahipun putra menika kelawan mijil, lajeng pangrengga putra menika inggih menika jegadahar kelawan guling. Ateges menawi kita badhe pangolah sedaya gesang kita wonten ing alam donya, baik menika pangolahipun kagem rasa utawi pangolahipun kagem raga, inggih kedah kinantenan sarwa mijil. Pramila babagan ingkang kita badhe bahas tema patrape mijil menika estu wigati, estu saged andadosaken panyampurna kasampurnan urip kita utawi lampah kasampurnan urip, lampah kumpul nunggal siji kita. Keranten pangolah kita menika sabdanipun Rama inggih menika kinantenan sarwa mijil. Pangrengga kita kedah cegadahar kelawan guling. Lah babagan pangolah lan pangrengga menika kuku sampun aturan akan dateng edisi ingkang sampun kelewat, edisi menawi boten tepat edisi 021 inggih menika babagan pangolah lan pangrengga impun putra. Nah, khusus wonten ing edisi 017 menika kuku badhe migateni permintaanipun para penyimak Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang wigatos nyuwun dipun kupas langkung khusus malih babagan mijil. Pramila kuku badhe ngaturaken khusus patrapipun mijil kangge gaya kasampurnan laku wahyu panca gaib kita sedaya. Pramila monggo kita saderengipun bahas, kita nata niat rumiyin, jembaraken penggalih kita lan nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita supados kita bahas awal hingga akhir mangke tetep jinangkungan amung kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika arupi hidayatul hidayah. Supados napa daya kupasan kita ing tema patrape mijil episode 017 menika awal hingga akhir mangke saged tetep netasaken manfaat miguna lan mahnani rikala mangke andadosaken kesimpulan bahasanipun saged dipun tumindakaken kelawan lampahipun sedaya para sutrisna, sedaya para kadang sarta putra Rama ingkang kersa badhe nindakaken utawi badhe mraktekaken. Pramila monggo kita nata niat kita, nglurusaken niat kita, jembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita. Bahasan kita patrapipun mijil wonten ing episode 017 menika. Sumangga. Para sutresna, para kadang, para putra Rama ingkang minulya wonten pundi kemawon tlatah panjenengan sekeluarga. Babagan mijil menika kagem patrapipun kangge lampahipun aturipun sabda ipun Rama ingkang angka 1 menika. Matrap mijil menika tangan kiwa ing lempeng kiwa. Lempeng kiwa. Ateges tangan kiwa kita patrapipun sikapipun kaya mengkerik, tangan kiwa nempel lempeng kiwa. Lempeng menika iga. Lah iga menika sanepanipun isine gaib.
Dados isine gaib menika wonten iga sebelah kiri. Pramila Bapa Adam menika nalika kepingin nyuwun rencang lajeng dipun damelaken Gusti nyiptakaken Ibu Hawa menika inggih saking iga wekasan ingkang sisih kiwa kala wau. Lah menika akhiripun dados ancer-ancer isen-isene gaib utawi lempeng utawa iga menika. Pramila patrapipun mijil tangan kiwa nempel wonten ing lempeng kiwa utawi iga sisih kiwa. Lajeng jempolan tangan kiwa nempel wonten iga-iga paling wekasan, iga ingkang paling akhir. Jempol kiwa nemplek nyang iga paling akhir. Lajeng tangan tengen nempel ing dada. Jempole tangan tengen menek utawa metek wonten ing ketek utawi napa ulu hati tengah-tengah dada ingkang cekung menika. Lah dengkul dipepet rapet, sikil midak lemah menawi saged mboten ngagem sandal, rata midak lemah. Banjur siap muni ngungelaken unenipun mijil. Para sutresna ingkang minulya, kala wau sikap patrapipun mijil ingkang sampun disabdaken dening Rama Heru Cakrasemana kagem sedaya putra. Lah pertanyaanipun, tangan kiwa nompel iga wekasan kiwa iku apa maksudipun? Aturipun Rama, kiwa kuwi tegese kaki kang anggawa utawa kang ginawa. Apa kang ginawa ora urip? Nah, sampun cetha sedaya ingkang ginawa menika kawengku dening urip. Pramila ateges tangan kiwa nempel ing iga wekasan menika supaya kita ginawa dening urip. Dados urip piyambak ingkang ginawa rasa kita, lajeng menawi menika badhe karsanipun raga supados ingkang ginawa inggih saking rasa ingkang dipun aturaken dening urip piyambak dumateng kita. Lajeng gelare wonten ing kono kala wau inggih lenggahipun sir. Sir menika tegesipun lakune utawi lampahe. Lah kuasane sir kala wau inggih tetep obah. Lajeng iga kala wau isen-isene gaib. Ateges isene gaib iku apa ateges apa ora urip? Ya urip piyambak. Dados ingkang ginawa wonten isen-isene gaib kala wau inggih urip piyambak. Dados wekasan menika tegesipun ingkang gelar keri. Inggih menika ari-ari ateges sedulur kembar kita ingkang medal paling akhir. Sedaya kala kagungan kuwasa gaib, baik Sastra Jendra utawi Kakang Kawah utawi Adi Ari-ari menika kagungan kuwasa daya kuwasa piyambak-piyambak ingkang pinaringan dening urip piyambak. Pramila sikap patrapipun mijil kala wau sampun ingkang sinabda dening Rama kala wau, tangan kiwa ing lempeng kiwa, jempolan tangan kiwa ing iga wekasan, tangan tengen nempel ing dada, jempol tangan tengen nempel metek ing ketek, dengkule rapet, sikile rata midak lemah. Banjur siap ngungelake unenipun mijil, baik mijil kagem gulung utawi mijil kagem gelar. Mijil kagem gulung menika ateges mijil kagem spirit utawi rohani, lajeng mijil gerang menika mijilipun kagem tumindakipun raga.
Para sutresna ingkang minulya, lajeng pertanyaanipun kenging menapa tangan tengen kedah nempel ing kethek? Para sutresna ingkang minulya, tengen menika tegese ingkang ditengake utawi ingkang dipun wigateni. Ya kuwi rasa artosipun. Lajeng kethek menika tegesipun nyata-nyata yen wonten ing ngriku krasa ana obahe urip. Dadeng wonten kethek menika lho dunungipun urip utawi dunungipun rasa utawi dunungipun rama utawi dunungipun mana piyambak. Dados setuhune sumberipun lenggahipun sedaya kebeneran menika wonten ing kethek. Lenggahe rasa, lenggahe urip, lenggahe mana, lenggahipun rama. Lajeng kethek kala wau tegesipun inggih andunungake serta buktekaken yen wis tekan tumrap laku. Dados kethek piyambak menika saged anuduhake sampun wonten tekanipun nyampekipun lampah. Cobi panjenengan ketek panjenengan kelawan jempol tengen. Nah, menawi menika sampun konek langsung dumateng rasa menika nduduhaken tumekane laku kita sampun tumeka, sampun tekan. Dados pramila panjenengan menawi lampah patrap mijil nalika tangan sampun nempel dhateng ketek menika biasanipun rasa menika sampun lenggah, krasa sampun gemriwingipun. Padahal menika tasih dereng ngungelaken unenipun mijil. Napa malih sampun diungelaken unenipun bae kelawan swara menawa malih kelawan rasa utawi batin. Mangke kuku badhe jelasaken nek diungelna kelawan swara ya apa, diungelaken kelawan batin niku ya napa. Lajeng gelaripun wonten ing ngriku ateges lungguhipun dat. Dados menawi kita sampun sikapipun tangan kiwa wis metek iga, tangan tengen wis metek ketek, pramila gelaripun menawi sampun diungelaken menika sampun lenggahipun dat. Lah dat menika ateges gemblengipun. Dados sampun lakunipun rasa sampun gembleng. Sehingga gelaripun budi pakerti pangerten tangan tengen mengkuwarah ingkang ditengenake. Ateges menawi sikapipun sampun tangan kiwa nempel, tangan tengen metek ketek, lajeng diungelaken. Pramila budi pakerti menika katuntun dening rasa. Dados budi pakerti mboten mewak piyambak, katuntun dening rasa sehingga lerep. Lajeng ingkang kini warah kala wau rasa piyambak. Dados rasa ingkang maring atur dumateng putra ingkang lampah mijil kala wau. Sehingga rasa kala wau lah ingkang badhe kedah dipun tindakaken. Kedah dipun lampahaken menawi dipun gulung, ditumindakaken menawi menika kagem raga. Dados napa ingkang dipun paringaken rasa kala wau. Lajeng pertanyaanipun malih, kenging menapa dengkul menika kedah rapet lan sikil didelamakaken rata marang lemah. Para sutresna ingkang minulya, dengkul menika tegesipun obahe tumindak lan laku. Dengkul menika. Cobi panjenengan pirsani. Yen dengkul iku ora ana apa isok sikil iku nekuk, apa isok mlaku, apa isok mlampah. Nah, ateges menawi dipun tempelaken
cerdas, rapet, tegese obah tumindak lan laku iku kudu selaras utawi kudu padha. Ora oleh duwe karep dhewe-dhewe. Pramila dirapetkake. Rapet menika tegesipun mengku utawi mengkoni. Dadi amengkoni tumindak lan laku menika ateges tentrem. Tumindak lan laku wis diwengkoni dening urip, apa gak tentrem jebule. Lah menika tujuanipun. Dados kawengku sedaya laku lan tumindak menika mlebet dumateng saklebetipun suci. Delamaan warata mindak lemah menika tegesipun sungkem maring bumi. Lah menawi putra sampun saged sungkem maring bumi ateges ibu Sri sejati utawi ibu pertiwi utawi ibu bumi kita menika ingkang tansah paring rejeki arupi tetukulan napa kemawon ingkang dadosaken sari-sari makanan kita menika. Pramila sikil mijak lemah warata kala wau ateges sungkemipun raga dumateng ibu bumi inggih menika ibu Sri sejati. Ateges kita sungkem lan eling lan ngilingi dene kita menika uripe saka tetukulan sari-sari ingkang tukul saka bumi ingkang dipurung paringaken ibu Sri sejati, ibu pertiwi. Lajeng watakipun bumi lenggahipun sabar. Nerima ikhlas kanthi ngalah. Coba panjenengan panggale dipaculi, dibuldoseri, tetep sabar, nerima, tetep nuwuhake tetanduran sari-sari tetukulan. Bahkan digunduli diolah arupa maneka warna pun bumi tetep nduduhake sabar nerima welas asihipun tetep iso nggawe tetukulan kagem uripe kabeh manungsa lan makhluk sedaya ingkang gesang wonten ing inggilipun. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Lajeng sabibaripun kita sampun migatosi patrap sikep mijil kita sampun leres, estu-estune sampun madhep mantep. Pramila kita banjur ngungelaken unenipun. Nah, pertanyaanipun kenging menapa kedah diwiwiti asma lajeng jeneng sira mijila? Para sutresna ingkang minulya, artosipun munik menika inggih menika laku utawi sipatipun usik. Jeneng menika ateges laku. Lakune napa inggih menika lakunipun sir saka tembung anasir. Anasir kita menika saka anasir cahya, anasir sari-sarinipun bumi, anasir sari-sarinipun geni, lan anasir-anasir ingkang sekawan macem kala wau. Lajeng mijila menika ateges anggemblengake. Anggemblengake menika dados tembung jeneng sira mijila tegesipun laku anggemblengaken cahya lan sari-sarinipun bumi, sari-sarinipun geni, lan sari-sarinipun hawa menika. Supados napa gembleng kelawan suci inggih menika kelawan rasa. Lah rasa menika ateges urip piyambak inggih menika ingkang maha gesang piyambak. Kumpule cahya lan sari-sari kala wau sinebut dat. Tegesipun sifat laku menika mangerteni
kanthi nyata. Lamun urip menika ginawa ing raga. Ateges kita menawi badhe tumindak kan ndamel raga. Dados lamun urip menika saged ginawa wonten ing raga, tembung ginawa menika tegesipun kumpul, gembleng, dadi laku iku sipate urip piyambak akhiripun. Dados kita mboten direksa dening ratu tetelu, angen-angen panca indra ugi budi pekerti nanging kita ginawa jinangkung saking urip piyambak. Inggih menika kelawan rasa ingkang sampun kawijil agembleng dumateng sari-saripun cahya, sari-saripun bumi, sarisipun geni lan dados tumindakipun raga. Dados sampun gembleng dados rasa inggih menika urip piyambak. Dados sampun menawi sampun saged kumpul utawi gembleng kala wau, laku menika sipatipun urip piyambak. Pramila boten saged pisah gingsir, ginggang serambut kemawon. Pramila menawi kita laku mijil menika sampun kita migateni ingkang dawuhipun Allah, aku iki ora ada saka tulang rusukmu. Ateges boten pisah serambut pun cidhek ora nempel, ada ora jarak. Lah menika sampun dunung. Dados wonten ing ngriku wewenganipun tanpa tedeng aling-aling. Lamun warah ingkang kala wau kuku aturaken saumpamine badhe lampah dereng bener menawi sampun kawijilaken kita katuntun dening rasa, ateges kita katuntun dening ingkang maha urip piyambak. Dados lampah kita sampun saged nebihi tumindak luput sadurunge laku utawi sadurunge tumindak. Pramila wigati laku wahyu panca gaib, laku sampurnan urip, laku kumpul nunggal suci menika lampun sedaya putra ingkang sampun saged mijil utawi manunggal. Manunggal menapa dening rasa, dening urip sehingga badhe tumindak ing raga, tumindakipun gulunging rasa kita sampun lenggah dumateng bener langkung rumiyin. Keranten sampun digemblengaken dening urip piyambak. Para sutresna ingkang minulya, lajeng ingkang ateges panjenengan ingsun kagungan karsa menika dos pundi wigatosipun? Nah, panjenengan ingsun menika estunipun sinten? Pertanyaanipun kan kados ngaten akhiripun. Tambah nglambrya. Saya nyuwun detailipun. Para sutresna ingkang minulya, panjenengan ingsun menika estunipun menawi dicekak tedeng ora tedeng aling-aling inggih menika ateges urip piyambak atosipun ingkang maha gesang piyambak utawi Rama piyambak ingkang maha manunggalaken rasa manunggal piyambak dumateng kita. Ateges Gusti ingkang maha suci piyambak. Lah, cekakipun bahasan menawi dipun pengkas andharanan pituduh ingkang luwih rinengkes diprasajakaken cekake ingsun menika inggih menika Rama piyambak ingkang maha urip piyambak utawi ingkang maha manunggalaken rasa piyambak. Menapa menika boten ateges ingkang maha suci piyambak. Lan Rama kuwi bibit sakawit. Bibit kono kene, bibit iko iku, bibit ini lan itu dan bibit segalanya adalah sinebut Rama utawi ingkang maha
manunggalaken rasa utawi ngrasa manunggal. Lah, kagungan karsa piyambak menika ateges punapa? Para sutresna ingkang minulya, kita gulung maupun gelar menika estu-estune wiwitanipun kan saking usikipun karsa. Lah, pertanyaan menahipun karsa menika boten kawangku dening rasa, obahe menika malah dipun gerakaken dening ratu tetelu inggih menika angen-angen, pangrencana, budi pakerti lan ugi panca indra. Dados makin nafsu ingkang gerakaken. Nah, lamun kita saged gemblengaken karsa kala wau, pramila panjenengan ingsun piyambak ingkang nggerakaken ngobahaken kelawan rasa ateges digemblengaken dumateng rasa saderengipun tumindak sehingga ingkang muncul adalah kebenaran ingkang sejati utawi kawicaksanan ingkang artosipun ing salebetipun unen kunci wicaksana menika kemampuan untuk menjangkau kebenaran hakiki lan sakbadhe sampun gembleng ditumindakaken menika ngagem panguwasan ingkang salebete unen kunci artosipun panguwasa menika kemampuan kita supaya bisa menjadi pelaksana kasih dan sayang terhadap siapapun apapun dimanapun dan dalam keadaan apapun. Dados menika lenggahipun patrapipun mijil estunipun lamun menungsa khususipun putra tumindak gulung maupun laku gulung maupun tumindak gelar ora kinentanan sawa mijir pasti sedaya kelawau diobahaken dening ratu tetelu sanes rasa utawi sanes ingkang maha suci piyambak. Lamun diwiwiti kelawan mijil pasti ingkang gemblengake ingkang gerakaken sedaya menika pinaringan saking rasa inggih menika saking maha suci piyambak. Pramila kagungan karsa menika ategesipun karsanipun rasa inggih menika karsanipun maha suci piyambak, karsanipun kang maha urip piyambak ingkang kita ginayo. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Pramila unen-unenipun mijin mika sampun standar. Asma sinebut, jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Lah menika menawi laku gulung utawi lakunipun spiritual utawi rohani langsung dilajengaken arsa menapa. Menawi menika berkaitan dengan laku utawa tumindakipun raga setelah jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa baru ditambahi raganira arsa. Dados raga ingkang badhe tumindak. Lah estu jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa raganira arsa menika estu-estune gembleng ingkang badhe numataken badhe laku gulung utawi badhe laku gelaripun raga. Sehingga sedaya kalawau akhiripun munculipun kawicaksananipun urip piyambak utawi ingkang maha urip piyambak dumateng kita. Kawicaksananipun kang maha urip piyambak ingkang muncul ingkang gembleng. Lajeng unen mijil kalawau diunenaken janjinipun kuko kalawau kelawan swara utawa mboten menika mboten napa-napa. Hanya saja kalau diunekno kelawan swara lan diunekno tanpa swara menika bedanipun wonten ing ngriki. Yen badhe diunekaken kanthi swara
tegesipun kita menika badhe nututi swara lungguhipun wonten ing panguwasa. Ateges kita dituntun kali swara ingkang kita ungelaken piyambak supados napa lenggah dhateng panguwasan. Panguwasan kala wau napa artosipun kemampuan untuk menjangkau kebenaran hakiki. Dados rasa kita kinuntun kranten kita ngucapaken ngungkalaken kranten swara. Kinuntun dhateng lenggahipun panguwasa. Lajeng menawi diungelaken kelawan batin tanpa swara, tegesipun kita ngumpulake, anggemblengake. Napa wonten bedane nggih? Wonten bedanipun menawi disuwaraken cundhukipun dhateng panguwasa, menawi dipun batin menika nek sampun kulina mboten ngangge swara sampun saged menika sampun gembleng. Artosipun napa? Inggih panguwasa, inggih kawicaksana. Lah menawi swara kemawon maneh cundhukipun target ingkang sampun saged kagayuh mangke panguwasa. Pelaksana welas asih saja. Tetapi masih mudah ini digiring oleh angen-angen, budi pakerti lan panca indra. Lajeng menawi kita sampun saged tanpa swara kanthi batin utawi dalem rasa menika kegayuh kali-kalinipun kawicaksanan lan panguwasa. Dados gembleng kali-kalinipun. Menika bedanipun. Nanging sedaya kala wau mboten napa-napa disuwarakaken kangge nglatih saged gemblengipun rasa. Menawi sampun kulina gembleng piyambak mboten usah disuwarakaken. Semono ugi umpami kita ngungelaken unen kunci disuwarakaken lan kalih boten disuwarakaken, cundhukipun wonten kala wau kegayuhipun. Tapi mboten napa-napa kangge nglelatih. Dados menawi swara mangke ingkang saged kegayuh amung panguwasaipun, menawi dibatin sudah bisa dengan tanpa swara mangke kegayuh dua-duanya. Tetapi melelatihnya memang harus disuarakan. Cara melatih awal. Namanya saja masih awal. Dadi isik migateni, isik masesoni. Lek wis wigati lan wasesa baru klebu waskita. Waskita berarti tanpa disuwarana wis langsung gembleng. Lamun isik latihan ora apa-apa disuwarakaken ambek njajal nuntun rasane. Lamun wis iso gembleng tanpa swara langsung diungelaken ing rasa. Dados wanci sedaya bertahap proses. Tidak ada semua usik lan mubah itu tanpa proses, pasti melalui proses. Para sutresna ingkang minulya, Koko wangsul malih panjenengan ingsun kagungan karsa menika ategesipun samubarang laku lan tumindak. Laku menika ategesipun gulung, tumindakipun ateges gelar ngagem raga. Awit saka karsaning sun utawi karsanipun Kang Maha Urip piyambak. Faedahipun raga tansah mijil samubarang tumindak kelawan kinantenan mijil langkung rumiyin. Supaya tansah eling, tansah wasesa, tansah awas. Panjenengan ingsun menika kagungan karsa raganira kuwi lakune kawicaksanan. Dados urip arsa gelar, urip dawuh marang asma mijil kita. Asma kita miji marang lakune angen-angen, marang lakune bukti pakerti, marang lakune pancadra sehingga miji menika ateges gembleng anyawiji sehingga saged kinunton dening rasa. Menika ingkang dipun dawuhaken dumateng putra keparingan lampahipun urip piyambak kelawan laku mijil. Kosok wangsulipun menawi dereng mijil laku lan tumindak namung diobahaken ratu tetelu kemawon. Dados bedanipun putra kaliyan lintunipun putra, menawi putra
laku lan tumindak, gulung lan gelar menika ingkang ngobahaken rasa piyambak inggih menika urip piyambak, inggih menika ingkang maha suci piyambak, Rama piyambak. Menawi sanesipun putra menika temtu ingkang andadosaken laku utawi gulung lan tumindak utawi gelar menika tansah diobahaken dening ratu teteluipun. Baik angen-angen, budi pakerti maupun Pancadriya. Menika bedanipun. Lah, bedanipun dos pundi? Ratu tetelu iku tansah awah gingsir lan njlomprongake lan ngapusi menawi rasa menika temtu pasti wicaksana ateges saged anggaya kebenaran ingkang hakiki utawi bener-benering bener. Menika bedanipun. Pramila para sutresna ingkang minulya, patrapipun mijil menika wigatosipun estu wasesa sanget. Kraton menika nentokaken sedaya laku panca gaib kita. Dados laku Eka Buwana Wahyu Eka Buwana menika menawi laku mijilipun tasih dereng saged manunggil utawi mijil pramila ingkang kegembung sanes gemblengipun rasa tetep ratu tetelu ingkang dominasi mobah lan molah musikaken raga kita. Pramila tiyang mijil menika lajeng kraosipun obah, ateges obah menika dumunungipun kuwasane wicaksana lan panguwasa. Wicaksana kebenaran ingkang hakiki, panguwasa dados pelaku pelaksana kasih dan sayang. Sedaya gembleng dados setunggal gulung maupun lampah gelar kita gelar atau tumindak. Dados sedaya kalawa pinuju inggih menika laku marang tentrem, rasa tentrem lan rasa nentremake. Namung menika ingkang kagayuh. Pramila kagem sedaya putra, sikep kala wau kedah dipun wigatosi amargi kala wau sampun kalebu sabdanipun Rama. Kesimpulanipun para tresna ingkang minulya, lampah kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci, laku Wahyu Eka Buwana panca gaib menika kunci utamanipun menika kita kedah saged mahanani kunci ingkang angka kalih kita saged lampah mijil, laku mijil. Mijil ateges ingkang mijil gemblengake rasa. Ing samubarang laku lan samubarang tumindak. Laku menika ateges gulung, tumindak ateges gelaripun raga. Lah patokanipun inggih menika kita kedah gondheli sabdanipun Rama, patrape mijil kuwe tangan kiwa ing lempeng kiwa, jempol tangan kiwa nempel ing iga wekasan, mengkerik nggih tangan kiwa, jempol nempel tulang rusuk paling bawah. Tangan tengen nempel ing dada, jempol tengen metel ing ketek utawi ulu hati, dengkul rapet, sikil warata midhek lemah. Lah, lamun sikap patrapipun sampun leres, panjenengan enggal numindakaken ngunenipun mijil dipun patrap. Lah bedanipun menawi ngawali panjenengan napa malih kita beksa-beksanipun tasih dereng alus, panjenengan diungelaken rumiyin mboten napa-napa ngagem swara. Mbuh ngantek diwigatosi sampai 11 dina utawa 17 dina baru sabibaripun tanpa swara langsung dateng hati utawi rasa. Kagem napa kagem kala wau ndudut menawi diungelaken nganggo swara mangke ingkang kegayu namung
panguwasa menawi sampun saged gemblengaken ngagem tanpa swara sangkang gayo menika wicaksananipun inggih panguwasanipun. Menika bedanipun. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita tetep tansah anglelatih. Anglelatih eling terus, tetep eling lan waspada numindakaken sedaya dawuhipun Rama. Ateges napa? Sedawa angger-angger ingkang dipun aturaken Rama diwigatosi terus dilampahaken kelawan temen-temening temenan. Pramila mugia napa ingkang kuku aturaken menika edisi khusus permintaanipun para sutresna piyambak kagem negesi dos pundi lampa mijil menika ingkang bener-bener lebih mantep makjeleng pramila kukuh aturaken khusus ing 027 menika patrape mijil patokanipun sabdanipun Rama ingkang angka setunggal inggih menika ingkang dados kesimpulan patrapipun mijil ingkang leres sesuai sabdanipun Rama tangan kiwa ing lempeng kiwa jempolan tangan kiwa nempel ing iga wekasan tangan tengen nempel ing dada jempol tangan tengen ngetek ing ketek utawi ulu hati dengkul dirapet sikil kudu rata ing midhek lemah lajeng ngelaken menawi kangge nglatih disuwaraken boten napa-napa liri-liri kali rasa ngikuti unine swara ingkang diungelaken kala wau. Menawi sampun biasa lajeng saged beksa-beksanipun sampun alus gerakanipun boten kasar, monggo kita belajar lelatih tanpa swara langsung dilebetaken ing rasa ngelakenipun. Fa insyaallah mangke sedayanipun mahanani glemblengipun rasa panjenengan saged ngraosaken gumremetipun isyarahipun sedaya mijil kita saged kita tampi kanthi estu temen-temening temenan wigati ing rasa. Kirang langkungipun ingkang sami mugi menika saged manfaat dumateng nata gelung kita lan nata gelah kita. Kirang langkung ingkang sami matur nuwun wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan wonten ing episode salajengipun. Matur nuwun.